Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'an. وعلى آله وأصحابه الذين نالوا السعادة الحقيقية في الدنيا والعقبى. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين. أما بعد. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten nikmat rahmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng nempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi sedaya menika dipun tetepaken dening Allah dados amal hasanah. Dan mugi-mugi yang kita sarang-sarang dari akan pengawasan saestu-estu saged dados sababipun nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, kados biasanipun monggo sami sareng-sareng maos doa kula rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Wahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 87 baris kaping 8 saking ngandhap. Urudul imdad bihasabil isti'dad wa syuruqul anwar ala hasabi sifail asrar
Wurudul imdadi utawi tumekane pira-pira pitulung sangka Allah, peparing sangka Allah iku bihasabil isti'dad kelawan milang-milang miturut oleh cumawis kawula persiapan datangnya pemberian itu menurut persiapannya. Wasyurukul anwari utawi padane pira-pira cahayane ati iku ala hasabi sifail asrar ing atase milang-milang beninge pira-pira ati. Padang utawi petenge atiku miturut beninge sarira asrar sarira siri bangsa jerone ati niku lek bening tenan ngoten nggih ya padang. Ibaratnya Imam Ghazali sering maringi contoh apa ati ini ibaratnya kaya kaca cermin, kaca pengilon. Kaca pengilon niku lek bening tenan. Niku mengke pantulan sembarange nggih padang. Tapi lek kaca ngene wis kacane ati niku kok di sini namung Jawa ayu ngoten nggih. Nggih dadi peteng kaling-kalingan. Kaya nika ibu-ibu sing sok ngangge ngilonan ngangge pengilon sing ditutup pedak niku. Pengilon sing ditutup pedak niku ndelalah napa gluduk-gludukane wedak niku nemplek teng ngilone niku dienggo ngilonan lho mboten ketok. Iku niku disret ngoten diresiki atau disebul kacane niku terus malah ketok bening lha niku baru padang. Mangke ketok oh irung kumbang oh oleh lipenan blebret ngoten ketinggal. Niku mergo padang. Wurudul mawarid utawi tekane pira-pira perkara kang tumeka al imdadiyati kang bangsa peparing minallahi saking Allah taala ala qalbi abdi ing atase atine kawulane Allah iku bihasabil quwati kelawan milang-milang kekuatan al isti'dadiyati kang bangsa persiapan al majbulati kang wis diwatekaken dinggoaken bi ing dalem atine kawula. Nggih cara nganu pancen nggih ngoten niku itu secara alami jadi mboten apa jenenge mboten sesuatu yang aneh ngoten lho. Mboten sesuatu yang aneh. Persiapan majbulah bahasane wong sakniki napa insting lah instingnya bedas niku penekan pinter. Dan niku mengke sampean latih dulu mawon wah niku pencolak pinter nek instingnya kucing niku nguber tikus. Niku ora usah ngenteni serada gedhe anak kucing iki cilik serada iso playon ngono. Instingnya ngoten niku. Nah, ati nggih ngoten. Ati niku tukule cilikane piye? Tukulane cilikane ya dikulirana krungu napa? Pakulirane krungu niku sembarang kalir dhuwit ngoten sewu sampe tuwek niku ya kemantine teng dhuwit. Kalau sampean kan ngoten, mulai cilik wis ditutur wong tuane. Aku ora duwe dhuwit ora iso urip kowe ngoten niku malah bendina wiridane krungune ngoten. Ngoten iki sampai saniki wis dadi bocah umur 80 bareng wae seneng dhuwit.
Niku istiqdat. Persiapane napa? Lek persiapane niku padha-padha jladren nggih. Jladren padha-padha glepunge. Lek persiapane pancen arep dienggo mendut. Niku mengke sak teruse peparinge ya sing berkaitan kalih persiapane. Persiapane pancen arep dadi mendut. Dan niku mengke sing teko napa godhonge teko. Nggih to enten-entene teko. Lha kok pancen persiapane arep dadi mendut. Tapi lek persiapane pancen arep dadi weliwel, terus weliwel. Weliwel biasane nggih selamatan bayi niku. Nah, lha niku mengke sing teko dudu enten-enten ngoten. Kula abang. Nggih to? Nggih lek sampean persiapane wudu, pancen wis duwe wudu siap. Lha niku mengke nggih sing teko niku bangsane sing butuh wudu niku napa maca Quran, salat. Tetapi lek sampean wis batal ora duwe wudu, lha dionyoki Quran malah mlayu sampean. Ora siap. Paham nggih? Jadi lek wong niku pancen pun siap niku sembarang kalir peparing bisa diterima nanti. Tapi lek ora siap, lha kok dituono ya ora. Mujine ora siap kok. Nggih ta? Nun jawab niki. Nek pancen wis metenteng siap ngono, dibuka ukur-ukur diterusno dhewe lan buka. Tapi lek ora siap lho dituono ya panggang lentru ae. Kurang STMJ niki. Mboten siap, kudu disiapno. Siap. Mergo napa tekane peparing itu berdasarkan persiapan. Niku pun genah, artinya itu alami. Napa mawon ati nggih wonten. Sampeyan persiapane napa? Nek persiapane wudu nggih mengko diparingi salat, diparingi maca Quran, diparingi. Nek persiapane sampeyan kok celononan terus cocok kumel celonone karo napa mikul pacul persiapan itu lha mungkin sama aja buka lumpure sawah. Nah, telah nek persiapane pun nganggo dasi sepatunan celonone ireng setrikanan wong praktis nek ndelok persiapane ngono kuwi arep mlebu kantor. Niku pun genah. Wa surukul anwari utawi mencoronge pira-pira cahaya sinar al yakinia pikang bangsa keyakinan iku ala hasabi sifai sirrihi ing atase milang-milang beninge sirine ati sirine wong dibeningno diresiki dibeningno min kadari ta'alluqi saking budeke ketergantungan bila asari kelawan labet gaweane Allah. Dunya sak isine kabeh iki la asar labet gaweane Allah. Lah kok sampeyan gumantung teng labet ya mesti ora iso ndelok sing labeti. Lho ngoten. Padang iki termasuk sinar sing padane ruangan niki termasuk labete sinare lampu niki. Lampu sing dhuwur. Sampeyan delok. Lah nek sampean napa mandeng niku gelas sing mengarep sampean. Ketok gelas niku tak termasuk labete. Nggih, padange lampu niku. Lah kok sampean mandeng gelas sampean mesti gak iso delok lampu. Nggih. Lah sampean pengen iso ndelok lampu ya aja mandeng gelas. Delokan lampune. Lho niku wis otomatis. Wis otomatis iki. Warukuni lan beningno ati sangka kecondongan ilal aghyari maring pira-pira perkara liyane Allah. Pokoknya niku rumus sing pun mboten kena dibantah. Mergo tangan niku mboten iso nyekel penggawean loro. Itu sakit lho nggih. Jenenge tangan niku lek jenenge tangan niku wis nyekel pacul ya
Nyekal pacul niku mboten iso mengke nyekel liyane pacul. Saged kula Pak, ya tapi ora ketandangan. Gegem pacul karo gegem arit iso ngoten. Tapi ora iso apa-apa, enggak malah. Gitu. Tapi lek pengen ngobahno pacul ya ora iso ngobahno arit. Kecuali tangan kiwa tengen. Tangan siji mboten iso nandhangi penggawean loro. Ati nggih ngoten. Ati niku niat loro niku jane mboten iso. Nek diuber tenan mungkin nggih mesti sitok ketemu deh. Aku kowe pengen apa? Pengen dunya apa pengen akhirat? Ya lek iso iki yo dunya yo akhirat. Ngoten. Niku nek karepe ngoten tapi tetep mboten saged. Niku mengko diuber ngoten panggah ketemu salah siji. Nek isih sagedakan kan kaya iya. Oh iya, idealnya memang begitu. Alasannya jare ning dunya fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Jare ngoten dalile niku dunya kepenak akhirat kepenak. Ngono penak bener. Lho niku. Padahal itu diteliti saestu. Dunya fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah niku jane mboten kaya sing jenengan bayangne iku lho jan. Sama teliti sing tenan bisa menenek. Rabbana atina fid dunya hasanah. Fid dunya itu lek enten adah dari itu. Nalika diadahi teng dunya hasanah. Wa fil akhirati lan nalika diadahi teng akhirat ya hasanah. Berarti dhewe-dhewe. Sakarepe sampean iku lak yo ning dunya iki kegiatan dunyane yo kecekel njur sampean marem, kegiatan akhirate yo kecekel sok mlebu swarga tanpa hisab lah ngoten karepe. Lah niku mboten saged. Hasanah niku sing dimaksud hasanah cara didelok makna asline kamus tapi sing tau mondok dideloki. Hasan itu maknanya kan napa potensi yang terbaik ngumpul jadi satu niku jenenge hasan. Irunge bangir, mripate sedhep disawang, ambine orang gambleh. Niku jenenge terus jadi wong bagus, hasan. Berfungsi. Nek jaran sing bagus niku sing jaran playune banter. Nek tanduran sing bagus niku tanduran sing subur tur berbuah. Niku jenenge tanduran bagus. Nah, teng donya sing bagus niku seperti teng donya sing bagus sing tumandange akeh. Niku jenenge teng donya sing bagus. Lah akhirat sing bagus niku teng akhirat nampa peparing saking Allah. Sing tukulan saking donya wau lha niku jenenge bagus. Ora kok ning donya nganggur gak lapo-lapo, ning akhirat rasa dihisab mlebu swarga. Lha niku jenenge penake dhewe. Betul sida bagus. Lah kula sampean pemahamane sing akeh ngoten, nang donya duwite sing akeh, mergo sampean dibayaran lek duwite akeh, iki ra patek kangelan. Mergo iso meksa wong kon kangelan anggere tak bayar. Aku tak tengok-tengok ae. Lah niku justru malah sampean dadi wong lumpuh. Nggih, wong nyapu omahe dhewe mah kon nyapono wong sampean bayar lek dadi sampean lumpuh. Itu malah mboten hasanah. Mesti berakibat yang tidak baik. Nalika wong mboten patek gelem tumandang, sing tumandang men kuwi akhire suwe-suwe terus krana duwe tangan oleh nyapu, duwe sikil oleh jangkah, segala kusalah kan wae gawe lumpuh ae. Terus dikai stroke. Niku mergo kale ngono dikai ora dinggo lha digo apa. Jabut ae. Nah, niku nggih. Berarti persiapan keyakinan semacam begini. Jadi hati ini lumayan mun yakin. Ya, mun yakin entene Allah mesti sampean mbok nyawang liyane Allah. Tapi lek sampean dicek nyawang liyane Allah mesti ora iso ndelok Gusti Allah. Ngoten. Ngono lho.
Iki jenenge kula niki pengen urip nggih sing lolos ngoten niku. Nek pengen ya tunggale. Nek kowe pengen lolos, ya rasa mandeng uripmu. Wong uripmu kuwi dudu Allah. Lah nek kowe wis ijik mandeng uripmu, ya ora usah Rasulullah lek ora ndang kenal Gusti Allah. Lho niku lha yen benar, sampean madhep ngalor ya mesti ora ro kidul. Sampean madhep kidul mesti ora ro. Wah, nek sampean pengin roh lor kidul ya ora ngadep ngalor, ora madhep ngeten lirik ngalor, lirik kidul malah lara kabeh. Niku. Ya, termasuk senengane wong munafik lah ngoten. Dikongkon iman dhek ora kuat nandhangi lakone wong iman. Tapi diancam siksaane wong sing ora iman, dhek wedi. Ora gelem disiksa. Terus piye? Dikongkon nglakoni tumandange tukang dhek ora iso. Dibayar kuli dhek Rasulullah. Terus piye? Senatah ngoten niku kula sampeyan karepe niku ya ora usah kanelan, ora usah repot, gak usah persiapan, tapi moro jegluk ora sembarang kalir. Dadi Gusti Allah iso. Dadi Gusti Allah niku langsung pun ngono tok wis dadi ngono. Lha sampean duduk Gusti Allah kok. Ora padha-padha ngoten lak pun. Lah panjang lah salah siji persiapane napa lha niki sing bedane antarane wong lali karo wong eling tenan. Sing lali Allah karo wong eling Allah beda. Nek wong niku eling Allah ya mbake mesti tenang. Tapi lek wong niku lali Allah ya mesti gelisah. Lali niku maknane ketutup. Ora eling, ora roh, mangling. Jadi napa sing terjadi kerentek teng jero ati sampean nggih niku mungkin sengaja muncul atau mindak terus. Niku mesti. Napa sing muncul teng ati sampean tangi turu sing muncul dhisik apa? Wah, melok ngaji, ya terus langsung siap-siap golek sepeda, golek kitabe budal ngaji. Wong sing kemerentek pancen niku. Niku jenenge istiqdat ngoten. Ya sing muncul teng jero ati sampean napa? Pertama kali itu persiapane sing teng ati napa? Nek sing enten niku sawah ya ora mungkin sampean budal ngaji. Ya terus golek pacul endi, arite endi terus mikul karo budal ing sawah. Kok membengi wis duwe rancangan arep budal ning Surabaya. Ditangi turu kok sing muncul kata Surabaya ya langsung sampean golek tas, golek dompet, celana budal ning terminal. Lha kok sing muncul dhisik dhewe jamaah budale gak ning terminal, budale ning masjid. Lha iku lha jelas. Jane perkara ngeten iki lak wis ora samar maneh, lan ngeten iki alami. Napa sing muncul teng ati sampean nggih niku sing akan badhe ndadekno gerak lakune sampean. Sampean niku krasane dadi kawula apa dadi bendara. Lek sampean krasane dadi kawula ya mesti tawadhu. Anda pasar, manut bendarane. Lah nek krasane sampean, aku sing duit aku bose kok ya kudu manut aku. Lah wis, mesti muncul takabure, sombonge. Iku wis jenah. Mula keterangan rasa dituwuh diterusne mawon gawe Syekh Nurullah al-ghafilu. Al-ghafilu ta wong sing lali. Lali ku tegese ora eling. Lali niku tegese ora eling. Ida asbaha kekalane wis isu-isuan sapa gofil, kesadaran awal yang maksudnya asbaha. Iku yang dulu ningali sapa gofil, ningali madha ing apa yaf'alu bakal agawe sapa gofil. Wong niku lek lali mesti ta itu muni aku arep apa iki. Sing metu dhisik niku muni aku arep nandhangi apa. Sing muncul dhisik apa? Aku dene ngono. Lah monggo sing jeneng aku iki dudu Allah. Aku sing muncul teng ati sampean dudu Allah, karena dudu Allah. Sampean merasa punya tanggung jawab untuk menyelenggarakan apa sing dikarepno aku niku. Dan memenuhi seluruh syarat-syarat penyelenggaraannya.
aku arep lunga, langsung tergambar. Lunga kuwi kendaraan, biaya, bayar waktu. Wah, terus ketok apa kebutuhane. Terus kenyataan duitnya kurang. Bingung kan? Ngoten. Tapi lek wong sing mboten lali nek wong sing cerdas wal aqil utawa wong sing gunakno akale tenan, akale ati sing temenan iku yang guru ngangen-ngangen sapa akil. Ngangen-ngangen apa? Ngangen-ngangen mazain apa? Ya falu agawe sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan akil. Lek wong sing pinter sing ditakono dhisik dhewe ora aku arep lapo gak ngono. Gusti Allah wis nglakokno apa nek aku. Dari ini ketemu terus. Oh Gusti Allah wis buka hatiku. Kok dibuka lagi dibuka. Berarti aku nampa perintah. Jam piro iki? Oh jam 4 seprapat. Aku diperintah subuh. Nah, sudah sholat subuh. Tapi lek aku nolak, itu terus golek ngombe. Nah ini itu dah ya. Tapi lek Allah membuat aku menangis sholat subuh, berarti aku diperintah sholat subuh. Jadi apa yang diperlakukan Allah kepadamu, wahai akil, wahai orang yang berakal, apa yang didatangkan Allah pada dirimu, itulah pijakan awal untuk menyelenggarakan perintahnya Allah kepadamu. Niku lek wong sing berakal, lek wong sing lali ora. Aku niki makruhe lah apa? Iki urung roh tugase. Utawa lek wis ketemu tugase ora kok tugas kok Allah tapi tugas kok kesenengane dhewe. Aku pengen mangan. Terus kliti golek wakul. Ngoten. Iku jelas. Awalu khatirin. Ya niki kangge bedakno antarane tauhid kalian mboten nggih teng mriki niki saja. Awalu khatirin utawi kawitane krentek. Yari tukang melintas apa khatir ala abdi ngatasé kawula iku wa ya khatir iku mizanu tauhidihi dadi timbangan tauhide si abad. Napa sing muncul teng ati pertama kali niku langsung kena dienggo pertimbangan. Aku iki klebu wong eling apa klebu wong lali. Aku iki klebu wong lali apa klebu wong cerdas dalam menghadapi masalah. Iki sing kathah lah ya. Menten sing takon. Anu iki. Napa to Mas? Bocah meneng mau. Kok takon enten masalah napa? Lah, kula niku nggih pun mondok pun dangu. Pun pindah-pindah pondok mriko nggih pun gadah wiridan. Nggih pun melok di atoreko. Tapi rumah kula kok peteng lho iki. Iki beneran ta arek kelon aku. Wis peteng kan ora usah mateni lampu. Negare apa sing ana kedheke nu dirangkul. Terus boten ngoten lho kok boten ngoten lha terus piye? Lho niki kok enten kesalahan apa kok peteng. Lha niki pancen peteng bengi-bengi kok njaluk padang. Saman jarno manu kelek waya jam 6 lak padang dhewe. Lho terus pundi to iki kok malah ngoten. La ilaha iso ngono ya Allah. Aku mbok kok susah kaya sampeyan wegah. Aku pas ora susah, susah sampean mergo peteng aku sampean jak peteng-peteng pisan ya emah. Aku isone padang ngono kuwi dadi tak jawab cara padang. Ora enek persoalan itu kok sampean dhewe mesti anane persoalan muncule kok sampean dhewe. Nek sampean ora mempersoalkan sampean ya ora enek soal. Nggih lho. Nggih. Marai dadi soal sampean takokno. Nek ora sampean takokno lah gak dadi soal.
Mengapa begini? Dorong takutnya mengapa? Coretan kata-kata mengapa itu. Tinggal kata begini. Ya wis jadi kan. Gila. Begini, begini sudah. Enggak usah mengapa. Kemarin boleh mengapa? Aku enggak terus balik menggurina lu soalnya tumpuk-tumpuk soal. Sekali soal sitok niku sama loncek terus rentetane soal tumpuk-tumpuk. Tapi harus dibusek, ora usah mengapa. Di sini iki waya entek balik. Bedane nopo antarane wong gofil kalih nakil. Nah padha kok kabuan krungu gofil karo akil. Lha iku karek ngeleh titik ngoten mawon. Gofil niku rene nganggo titik, fae titike sitok. Ngoten. Lha niku lek titike rin niku dijukuk dileh ning sandinge pak. Mosone langsung dadi ngakil. Mek nglenggon tok mawon, ujane mboten enek mboten sing ilang. Mek dilenggon ngoten tok mawon. Tunggale rahim kalih rajim, busek titik jim tok niku wis dadi rahim. Angger ilang klilipe ya padang, mboten klilipe cilik banget. Wah, niku wau. Terus kula ngeten iki. Bilalah niku ngene lho Mas. Sampai niku memang cerita jere wis oleh ijazah. Ya wis wiridan, ya wis binatoreko. Jenenge lak wis. Wis apa dulu? Ya sampun lah nggih. Jenenge wis niku ya wis. Sampeyan muni durung aku lak ya bingung ah. Lah aku arep melok madane sampeyan iki piye wong? Lampune wis disumet empun, sekakle pun diceklekno empun. Lah kok tesih peteng iki terus piye? Lho mboten lho, ya jane ya wis murup. Wong wis teko, jenenge zikir kok padang. Jenenge zikir kok padang, lho sampean wis zikir. Padange iki wis teko. Kok sampean panggang muni urung teko terus Allah kuarep nekakno terus piye ngono. Tunggale ngeten, Pak. Ibaratnya sama dadi panitia pengajian. Lho kula niku kiai ini sama undang wis teko wis ndur podium wis pidato. Sampeyan bakal ngrawuri ning pertelon mapak kula niku wis piye lah nekane terus piye. Ngene nuwun sewu nggih, nuwun sewu niki balik ten niku lak bocah santri sowan muni ngoten niku. Iki sing kula sampeyan sering ngalami iki jane nggih kata. Jane kurang apa to urip iki sandang pangan papan wis. Rukun Islam iman Islam ihsan yo wis. Zikir wirid yo wis. Lah kok terus muni durung itu terus arep wesno terus piye ngoten. Wong wis kok diomong durung. Niku krana panjen ora ndelok. Dia mung picek ngamuk lha repot. Mumpun sedaya niki mumpun. Kali Allah taala niku pun jan pun dikompliti niku kok. Dene ketok ora komplit niku krana panjen ora ndelok lan ora. Mergo napa senengane ndelok liyane Allah. Lah nek sampean ndelok teng Allah mesti kafi. Cukup. Ngoten al-ghani mesti nyukupi. Dene ora ketok cukup niku mergo sampean majakno Gusti Allah karo carane sampean niku sing marai. Carane Allah nyelesekno urip sampean karo rancangan sampean nyelesekno urip sampean karepe sampean kon padha persis. Lah Gusti Allah niku kuwasa sampean dikuasani kon padha lho ya. Iya, itu jenenge memaksakan kehendak. Padahal kudu sampean sing dipaksa. Nah, terus sampean nuntut demokrasi. Gusti Allah karo aku kudu padha lho terus piye? Lah nggih repot to nggih. Enggak bisa itu diselesaikan enggak. Anak karo bapak kudu padha ora iso.
Anak luwe bapak. Sembarang kali kon padha ya elek siji beberapa hal sing oleh padha. Tapi tetap dalam hal posisi gak iso padha. Jenenge anak karo mbok kuwi wis panggah. Anak iki metune saka mbok. Senajan jeneng-jeneng kok akhire iso jejer padha malah kadang-kadang gedhe anake. Tapi tetep kudu kalah. Oh niku. Lek paham ngoten jane ora perlu enek masalah. Wis kenapa sing sampean masalahne? Peteng yo wis enek lampune. Sumuk wis enek kipas angine. Ora patek krungu, urusan sistem wis banter kok. Ya ora ono ngarep wis disukui. Gini lho walian yo oleh. Ya ora ono wis zaman muni kurang niku kliru terus akhire. Wong jane ya wis disukui, marai sampean nyawang liyane niki ngoten lho. Wis ana sing ngarepe apa kuwi dan diombe. Lha sampean ora ya. Mosok kebuyen tujuane panggah teh ae. Kok ya kala-kala iki Coca-Cola ta. Lha marai munine ngono, dadi terus sampean munine atine ora nyawang napa sing diparingno, tapi nyawang apa sing ngurungono. Lah niku dadi gak ono kabeh. Nggih lho. Sampeyan wis duwe sepeda pancal. Terus sampeyan pingine sepeda motor. Akhirnya napa? Sepeda pancale dadi gak kesawang, sepeda motore ora teko. Malah ora kabeh sampeyan. Lah ngoten. Penjajal ke sepeda pancalmu kuwi ramu sing benar. Manfaatno sing benar. Lho ngoten gunakno sing benar. Sepeda pancalmu kuwi lho gawenen ngusungi obro isih ana sawi, isih ana bayem gawa ning pasar. Lah engko sesuai ngono telaten, engko sesuai diparingi sepeda motor. Lah terus malah mbok alasan. Ajane ngene iki upama duwe sepeda motor ngono ya wirawi ning pasar penak lho, mare aku sepedae pancal dadi wegane ning pasar. Ya malah ora oleh sepeda motor, sepeda pancale tiwas gak dinggo. Untuk usaha pisan naik yang kempet halal. Diku panggeringan kritik campur telai wis ora karo-karuan. Iku. Dadi wong niku jare pun yakin seluruh persoalan sudah ditangani Allah, artinya diselesaikan Allah dan Allah sendiri yang menyelesaikan, bukan siapa-siapa. Maka sebenarnya nggak ada persoalan. Kalau toh ada pekerjaan sementara sama sekali pekerjaan itu tidak jadi masalah, tapi menjadi kehormatan dan kenikmatan. Dan diwingi nopo kapan itu menate kalau contohnya no, enten tiyang kalau jak minggu teng debat pun, oh ngempon, orang tak baleni ngempon. Niku, nanti ke, gue galah ibu-ibu niku loh, ibu-ibu niku percaya apa ora? Persoalan itu diselesaikan wong lanang niku percaya ta? Dari zaman orang percaya malah curiga karo lah. Mosok iso wong lanang nyelesaikne masalah ngene nyayat lho. Saman nanggep nyayat lah bentuke ngoten lho. Nek kadung ngamuk mung kuliah anoman ngobong. Napa anoman obong. Wah. Jadi kumarai sampean kadang-kadang ngurung-ngurung menfonis orang lain dengan ukuran sampean. Niku semuanya. Dek sing arep sampean vonis niku Gusti Allah lho, semare repot lagi. Sampean akan menvonis Allah bahwa Allah begini, Allah begitu, itulah vonis. Dan sementara Allah itu enggak bisa dijangkau oleh vonisnya siapapun. Nah, akhirnya sing kau sampean dhewe lho. Sing kau sampean dhewe. Ngoten. Kalau wafilu mongko te wong sing lali iku ida asbaha terkalane isuan saka ghafil iku awalu khatirin utawi iki khabar jumlah sampe
iku awalu khotirin utawi kawitane kerentek yaridu kang melintas apa khotir alaihi ing atase ghafil iku nisbatul fi'li menyandarkan pekerjaan ila nafsihi maring awak dhewe ghafil. Pekerjaan apa yang akan dia kerjakan, akhirnya pekerjaan itu diakoni iki penggaweanku. Aku arep ngene. Lah niku istilah arep ngene niku ternemplek teng piyambak. Mongko istilah arep ngene ngoten niku ngene niku terus cabange renorno. Nah, ketika cabang renorno niku harus terselenggara. Muni harus sing mengharuskan sapa ya dhek kowe wong sing kadung muni aku arep ngene. Iku akhirnya muni supaya kulo mongko ngucap sapa si ghafil mada afalu al yauma mada ing apa afalu bakal tumandang agawe sapa ingsun al yauma ing dalem iki dina hari ini saya mau apa. Nek wis ngono bahwa mongko utawi ghafil iku mustajilun ketungkul sibuk bitadbiri nafsihi kelawan ngatur awake dhewe mempersiapkan diri, menyibukkan diri berdasarkan takdirnya tadi. Wis terus menetapkan syarat sendiri. Aku bisa marem kudu duwe duit 1 juta. Monggo saiki ora duwe duit. Nek ngono aku gak iso marem. Monggo aku pengen marem. Kesimpulannya aku kudu ngolehno duit 1 juta. Monggo duit 1 jutane ora teko-teko, kemaremane gak teko-teko. Terus dadi soal terus. Untuk bisa mendapatkan 1 juta, maka saya harus menghitung kemampuan yang sudah ada. Apa kemampuanku? Tanganku. Tanganku iki lek mijeti wong sepisan 10.000. Ben iso 1 juta berarti aku kudu mijeti wong 100. Mijeti wong 100 oleh 10.000 ben 100 1 juta. Lah monggo aku sedina iki mek iso mijeti wong 10. Berarti kudu 10 dina aku iki pijet terus. Monggo tanganku kesel. Bingung terus kata jadi bingung kan ya? Gara-gara menisbatkan keinginan pada dirinya, menisbatkan pekerjaan pada dirinya, balik. Allah maringi apa ning aku? Maringi urip. Oh akeh banget ya uripku ya. Urip ki enek ambekane, enek jantunge. Urip ki enek mripat kejepit kaya mripat kejepit ku ya larang, ambekan ku oh Gusti Allah maringi akeh banget masyaallah Gusti matur nuwun ngono. Niki jenengan pun maringi lambe cangkem teng kula. Kula nggih jenengan titipi ngelmu sithik-sithik iki. Kula omongne lah niki tugas yang panjenengan. Ora kok terus wah durung sarapan cah. Yo kowe iki aku arep ngaji durung sarapan yo kesel wae terus watak sine. Tapi lek sing dipikir alhamdulillah jadi paringi iso ambekan. Tani turu. Kula wau tani turu teng mobil. Loh, nyawang kula tengen kok enak aku wis alhamdulillah jek enak aku. Dari penak banget to turu senggar sembur. Tani turu wis enak aku wae ngoten ya enak banget to. Tani turu ambekan isin balik. Lagi alhamdulillah to, Dek. Lho kok iso ngrasa kurang lho. Padahal sing jenenge ambekan iku larang banget. Sampeyan ora usah njogo, sampeyan ora usah nyelengi ambekan teko dhewe. Ora tuku ki upama sampeyan bayar wong aku jagone ambekanku. Gawakno ambekanku. Lha engko pas sampeyan tangi ambekane ora bali digo mlayu wonge terus piye? Dene sing jaga Allah lak mboten nggih ta? Lurus kaya ngono Gusti Allah le loman. Gusti Allah niku lak tak hudu sinatun wala naum. Allah niku mboten nate ngantuk, mboten nate sare malah sampean sing sare terus.
Iya ta? Tuh kaya ngono kok isih kurang mawon terus arep nambahi pira wis larang kaya ngono. Mboten. Niku lek wong mikir, wal akilu utawi terus cik terus wong gofil iki. Terus wong gofil karena piyambake sibuk ngurusi dirinya sendiri, mempersiapkan kebutuhannya, sementara dia melihat kebutuhan itu belum datang, akhirnya masrufun. Wong sing model ngoten niku sing sibuk mengatur diri sendiri itu masrufun dan engokaken dipalingkan diengokno anin nadori saking ningali mangen-mangen ila maulahu maring bendarane si ghafil. Wadhalika uta mengkono-mengkono gak iso ngangen-ngangen iku liwujudi ghaflatihi krana wujude kelaleane si ghafil anu saking Allah. Lah nek wis ngoten niku terus pundi? Bahwa mongko utahe ghafil iku hakikun banget pantese bian yakila kelawan yento nyerahaken hu ing ghafil mau sapa Allah taala diserahno ila nafsi marang awak dhewe ghafil. Cara Jawane nek kowe wis ngaku rumangsa iso tandang le ya budhalo. Mboten jenenge niku Allah pasrah ning menungso. Kowe jareke pinter iso mikir ya rancangan. Jareke wis mbok rancang, wis mbok rencanakno, ya selesekno. Jareke kowe sing makani anak bojomu, ya pakanono. Akhirnya dipasarno kabeh kalau ya wis kono lakon-lakonono kono. Nah, dan nek wis ngono terus piye? Faya tasat tatu mongko dadi perenca-perenca alaihi ing atase si ghafil apa akale paling mikire dadi bercabang-cabang to. Engko piye? Mongko engko kuwi mungkin ngene mungkin ngono. Lek ngene piye lek ngono piye? Mongko lek ngono iku kemungkinane ya loro neh. Dadi papat. Iya to? Iki aku arep sekolah. Sekolah ya lek tutup lah ora. Ya iya, bisane tutup piye? Ya kudu duit. Lah iya anak duit lah ora. Lah ora ya. Ya golek. Lah mongko wis golek itu waktu wis suwe lah kok kan nututi umure. Terus piye ngoten niku aku berkos. Ya dah, engkau diputus-putus dhewe, dirancang-rancang dhewe, akhirnya kalau ya ono selesai dhewe. Niku wong ghafil. Akibate nek wis akale bercabang-cabang, wayan ghusu lan dadi angel. Alaihi ngatasi ghafil mau apa muraduh karepe ghafil. Akhirnya nyelesekno karepe dhewe niku lho sak kebingungan. Muga ditu iki ora. Monggo Allah ngetuki niku. Bagi dadi angel lho, Dek. Iki contoh sing sakniki sampean rasane iki lho. Sing duwe mah ngetuki teh sak gelas. Sampeyan ngomong aku ora seneng. Pengenmu apa? Pengenku dawet. Dadi angel lho, Dek. Monggo dawete ora enek ndek kene. Angel itu padha sampean nganggo karepe sampean ora gelem nampa sing diparingno Allah. Allah maringi teh ya wis teh dirasane sing penak. Lho ngoten. Saiki kowe wis iso apa karo Allah diparingi apa ya kuwi lho tampa. Lek kowe pancen karo Allah disakno mulang disakno dagang disakno tani ngoten lho ora kok terus aku wong supaya gak tani terus jadi piye carane niku terus dadi soal. Mboten kok terus bagaimana memaksimalkan potensi pertanian mboten ngoten tapi pengen ninggal. Tani ku tak tinggal, aku tak dagang. Lah mongko iku dudu habitat sampean. Lho ngoten. Dudu habitat itu duduk lingkungane, wong cilik unen-unene sing durung ana iku soal tandur, matun ngono lah terus
Ngaling nggon pengen dagang. Nah itu bidon lho. Monggo wartege wong tani tukang ngenteni, lek wartege wong dagang niku tukang tawa-tawa barang. Lha sadar to? Itu piye lah kan. Ngenteni karo tawa-tawa barang. Lha sampean terus kulinane kulino tani terus dagangane sampean cepno ning ngarep omah sampean teni panene. Lho ngono dagangan tinteni panene. Ya harus aktif. Dan semono kok sama watek dagang jajal melok tani ya kesuwe. Ngono tani niku panen ora batri ya beda lek wong dagang niku batri, lek wong tani niku panen. Jadi panen niku ya apa sing ditandur. Lah nek wong dagang batri, lah batri itu ya karek golek selisih rego. Terus ora mbok dagang ora masalah, budele mbok jagung mbok ya apa ora masalah. Yang penting iso selisih rego, memindahkan barang dari satu tempat ke tempat lain dengan selisih harga yang lebih tinggi, maka itu namanya batri. Soal bentuknya apa mbok ngawut. Ngoten. Nek wong tani ora, lha sing mbok tandur apa? Jagung, ya panennya jagung, aja pengen duit. Lho niku jenenge lakune, ngerti lakune ngoten lho. Lah sing kathah kula sampeyan niku campur sakniki. Sing modele rakyat pengen dadi pejabat, sing mesine merintah pengen dadi penguasa, sing mesine penguasa pengen dadi pengeritik, sing wah campur baur. Ya, sing petani pengen dagang, sing dagang pengen tani. Walah salah karo-karuan. Dawang wong tani mikir dagang. Ya bingung sampean. Sawahe jambet toko. Lha terus sing arep nuku apa? Gila, sama nandur tomat, panen tomat pas. Nandur lombok, panen lombok pas. Dan ini pikir wong dagang nandur lombok, panen duit lha niku keliru. Allah maringi napa lha niku kudune sing ditampa. Mboten ngoten dadi syarat. Gila, terus jelas-jelas ketekan gabah sak tumpuk lho. Men krono gabahe ora iso dadi duit niku sampean rumangsa gak digawe. Lha ngomongnya banget to. Lho jelas ditone gek kuwi ya larang-larang tenan, gek malaikat iku lek kerja bakti ya wis ngodot pari iku ya wis ngodot tenan. Ya lho, lho bangsa wis dadi pari dadi gabah sampean pek deh. Mule-mule piyak ngoten niku lho. Wis apa jenenge ngenyek malaikat. Mulane terus iki kok panganan sing iku malaikat pure mau ngodot. Jare malaikat landek kenane tak kei aku ya diblek tok kok. Saiki segrah wujud ngoten malaikate. Untung kok Gusti Allah sing merintah malaikat, ya malaikat mboten tau bantah. Jane cara padha-padha wegang jare paling wegang malaikat. Aku tukang ladeni, kono sing ditugasi malah ora budal ngoten niku. Malaikat itu jane sosok yang ngamuk. Dan ngamuk niku liwat napa sing ditunggoni malaikat niku. Malaikat sing tukang jaga gunung kurek gununge bledos. Untuk malaikat sing tukang ngodot pari rada lumuh, akhire parine ra modot. Lho, wonten malaikat sing tukang ngiring omo malah melok ngamuk sisan. Ayo, wereng budal serbu. Wes. Tikus berangkat. Wes. Ayo, cacing berangkat. Mergo jengkel. Mesti ada ulen-ulen itu subhanallah. Lalu kerumunan bener diamput. Iya dong. Akhirnya malaikat dia kering dong. Nomor malaikat itu hanya bertasbih kepada Allah. Dan kalau Allah malaikat dikongkon ngelateni menungso. Lah menungsane kudune ya bertasbih. Lah kok malah ora. Lah niku jenenge ora patek ngakil ngoten. Lah nek sing wong ngakil ngukil niku ukil niku iso nemono barang sing asale ora ana ketemu niku jenenge ukil.
Lho ngoten. Piye yo? Gusti Allah maringi aku apa? Aku diparingi Gusti Allah dadi tukang tambal ban. Malah ora metu terus ora metu cerdas ya. Oh, aku ngerti. Iya nek ban pirang-pirang matuke dirisi separo-separo, kawate disisakno iso kena nggo bandulan ngoten. Wah, iki dibentuk di anu, oh kena dienggo kursi. Akhirnya jadi kreativitas. Mergo nrimo. Tapi orang nrimo ya pada gak nrimo. Kebiyen nek tukang tambal ban. Ini jenenge tidak mencintai pekerjaannya. Lek wong nganu malah kreatif mergo metu akale. Wal adilu utawi wong sing ngakil, wong sing cerdas pinter. Iku awalu khotiran utawi kawitane kerentek ya ridukan tumeka apa khotir alaihi ing atase si ngakil iku nisbatul fi'li menyandarkan pekerjaan disandarkan ilallah ta'ala maring Allah ta'ala. Lek wong sing pinter kejadian dan pekerjaan itu disandarkan kepada Allah. Karena pekerjaan disandarkan pada Allah ya engko Allah sing bakal nyelesaikne teruse. Sing penting saya kudu ngerti aku lagi ditugasi apa. Lah niku kudu ngerti. Nah teruse piye? Soal teruse piye mbuh dari Allah, tapi jelas engko enek penyelesaian. Yakin ya. Kaya kulo unine ngeten unine. Kaya kulo mongko banjur ngucap sapa si akil, "Madza yaf'alullahu bi yaf'alullahu bi." Madza ing apa yaf'alu wis nglakokaken sapa lebih kelawan ingsun. Allah nglakokno aku apa? Lek nglakokno aku nikmat tak syukurane. Alhamdulillah. Lek Allah nibakno musibah tak sabarane. Lek Allah nekakno nikmat ya tak syukuri. Lek Allah nekakno taat tak balekne. Lek Allah nekakno ilmu tak wulangne. Allah nekakno bondo tak sedekahne. Allah nekakno bujuk tak tanggung jawabane tak ramute. Wong rambut karek ngedum ngono tok ae. Ana sithik didum sithik, ana akeh didum. Akeh nang ngoten-ngoten. Lho, ngoten. Allah nekakno anak tak didike. Allah nekakno kanca tak ladenane. Allah nekakno apa lho penak. Piye to? Ora kok. Lah aku kok didadekno wong lanang. Ya malah mikul tanggung jawab. Jane penak dadi wong wedok. Lah, iki terus bancani. Dan akhirnya terus kuwi Bu sing tak angkatan gawe aku tak ning omah sing ngomong ngono kuwi. Kira jadi mboten ngerti apa bagiane. Bahwa mongko utawi nakil. Bahwa mongko utawi nakil wong sing cerdas iku nadirun. Iku nadirun ningali ngangen-ngangen ilallah ta'ala maring Allah ta'ala. Wa ilama lan amaring barang keputusan takdir peparing ya tukang tumeka apa ma'alai ing atase nakil minusake Allah. Apa yang datang dari Allah itu yang dilihat, bukan aku pengen apa ora ngono, tapi apa yang sudah datang dari Allah tak terimane. Wadzalika utai mengkono bisa ngangen-ngangen iku liwujudi aklihi krana wujudi akale si akil wa dawami yaqdatihi lan terus menerus gumregae si akil. Lek wis ngono piye? Pala jaroma mongko mesti apa an yakfiya arep yen to nyukupi ing akil sapa Allah Gusti Allah. Lek wis ngono kan apa dadi cukup ngoten ta nggih? Napa mau dadi cukup? Lah wis ditampa. Napa mau dadi cukup? Iku ayat fiyahu arep to nyukupi ing akil sapa Allah Gusti Allah nyukupi ta'alluqatil amali ing pira-pira gantungan-gantungane kepinginan. Gantungan-gantungan kepinginane langsung cukup ngoten mawon terus.
terputus. Maksudnya wis ora masuk dalam daftar keinginan kok. Sama duit-duit 100.000. Ya 100.000 niku sing sampean delok. Iki 100.000. Iki kudune diapane? Oh, iki sing 30.000 tak wena bojoku. Sing 30.000 tak nggo dhewe, sing 30.000 tak sedekahne. Kudune ngoten. Niku lah nek saged ngoten insyaallah uripku kok tentrem ya ta. Nek mboten ngoten ya terus ngawara macam-macam sing dikepingini. Monggo kita tutup tadi dengan sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzu bika min syarri kullihi ya man bi yadihi al-khayru kulluhu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.